nyangking pokor kencanane isine donga tetulak sandang kelawan pangan yaiku bagianipun wong melek sabar narima manjing sanggar pamelengan wang jagat girinata sinigep kang kinocap nengna kawuwusa nenggih natkala samana jawata ing kayangan Indraloka wang pukulun Bathara Sakra angawe marang para putra gambar amlabar aroping Jalanidi kuku sing tupaku melan nger para putra nyelak ompun Rama Citranggada, Citrasena, Citrarata sranane wong yen luhung betalopo kurang guling elinga salah jatmika yen wacana kudu mahanis breseng seming sasana samane manungsa sami nyadong jawuh Rama pukulun kula kang putra pun Citranggada nyadong jawuh pukulun kula kang putra pun Citrasena nadyan kula pun Citrarata ugi nyadong jawuh pukulun para putra karang kaendran kabeh wae ora ana kang tak wiji sawiji baka siji rungokno dawuhipun Rama dina iki kayangan Jonggring Saloka lumebere marang kayangan Indraloka lagi nampa ribet sepisan ana gara-gara kang sumundhel marang kayangan kuwi durung ana paja-paja
kang kinarya sarana padhanging perkara kedadak ana dadak nyulayani jujul Hanusumi ana panglamar saka negara Ima Imantaka lumantar pepatih ya kuwi Ditya Kala Mamangdana dene surasane panglamar adimu Supraba kang bakal dikersakake pinangka bojone si Prabu Niwata Kawaca. Senon keng rasanipun bapa nggih. Aja nganti kelakon adimu si Batari Supraba dipundhut garwa dening Ratu Manimantaka Prabu Niwata Kawaca. Lajeng menapa ing kedah katindakaken Rama Pukulun? Lajeng menapa ingkang kedah dipun tindakaken Rama Pukulun? Menapa ingkang kedah kula lampahi Rama Pukulun? Dina iki aja dadak layu dina medhuna marang repat kemanasan. Balekna para wadya yaksa saka negara Manimantaka. Dewa-dewa sugata marang sudireng perang pangudani arum-arum. Narada ngepalani jagat